katok sing 10.000 telu mesti tanggo. Angger mlemu sing Sontonayan mesti katoke kuwi tanggo rene. Kok 10.000 telu kira tuku ndi? Ya ning kene, kuwi katok khusus Sontonayan 10.000 telu. Kuwi mesti tanggo nek bali rene tanggo. Kuwi saking patriotismeku karo Sontonayan men. Ya soto. Apa bedane soto karo Siti? Soto karo Siti ya karo ini. Hah? Soto nganggo O, Siti nganggo I. Salah kowe Kok iso? S2 ning goblok. Soto. Nek soto kuwi mine putih. Nek Siti? Wis tau mangan soto ta? Wis. Soto kae mesti ana mine jenenge mihun kae putih. Warnane putih. Warnane putih nek soto. Nek Siti? Kowe wis tau mangan soto urung coba tidak ana kono. Wis paseno. Sampun kula sampun nate dahar soto. Coba ingon nggone ka kuwi. Kira ana mine putih ta kuwi nek soto? Onten. Ya kuwi jenenge soto. Nek Siti mine apa? Nek Siti iki mbuh aku dhewe rong tau nilai. Siti sapa? Wong. Heeh. Apa wong duwe mi? Rambute. Ireng berarti ne. Ayo, ganti sindenku sing saka omongane ora cetha iki no. Ya. Mbak Elisa, monggo Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Jenenge sapa? Elisa Orkarus Alaso. Elisa ora urus. Alaso. Men jumeneng. Saking talos demawan. Nggih, menawi asrep nyaket-nyaket mawon nggih. Nah, dipeluk sebelah dipeluk, gunjangan tangane menangit. Panjen adem ki iso marai bundel uteke nah. Dadi kaya wong edan meteko-teko jogek telu. Iki wayang padake rok. Ya iki ben munggah, ben up. Anu tak omongi, kowe rak ngerti to mau ngendikane Pak Dukuh sore mau lho. Pripun? Jangan jadi ajang perkelahian. Ya, nek wayang ora mungkin dadi ajang perkelahian. Mergo sing padha rawuh iki ngerti budaya kabeh. Ya, budaya sapa wong sing kenal karo budaya kuwi mesti aten-atene alus, percaya aku to. Ya, ora kumrangsang, ora bakal keplak-keplakan ya, jotos-jotos cak-cak ora mungkin. Ora ono. Mesti ya engko santun kabeh, nek ra weruh ya lungguh ngono mestine. Heeh. Napa Mas? Oh nggih, kula mengke setunggal. Kabeh bakale kebahagiaan, rasa kuwatir. Nggih, sowan mriki malih wonten Sontonayan, kula remen sanget pun ping pinten kathah ten mriki kula. Ping pira? Kathah kula won saderenge dados WL kula pun tadi pemain cadangan nggih ten mriki ten Sontonayan. Oh. Kula niku saking setiane kula angger mriki nggih katok sing 10.000 telu mesti tanggo. Angger mlemu sing Sontonayan mesti katoke kuwi tanggo rene. Kok 10.000 telu kira tuku ndi? Ya ning kene, kuwi katok khusus Sontonayan 10.000 telu. Kuwi mesti tanggo nek bali rene tanggo. Kuwi saking patriotismeku karo Sontonayan men. Ya. Lah tuku nang ngarepan kono mau. Ya kuwi lho. Wis tutup saiki ne. Iya, sore mau buka. Ya, 10.000 telunan. Kuwi ora kok perkara elek karo apik ning perkara ekonomis. Ya toh, rasa tuku yang larang-larang tuku merek, kathok udu merek iki ora perlu. Mboten. Kathok iki kegunaane ming apa? Ming dienggo nutup aurat. Wis. Rasa dadak perlu aku nek ora nggo merek apa? Apa? Krokodil wis ora bakal bombong. Iya. Nek kuwi apa? Hah? Kaya pironan 10.000 telu ya, Wan? Sapa? Nggonamu. Aku ora tau isin nganggo apa-apa kok, Sa. Oh iya. Aku kira tau terpampang oleh harga. Lah mbok delokon kathok ulor, sesuk awan aku tau kathok ulor wis. Kene iki wis suwek sithik, isih tanggo. Oh iya, saking cintane. Mergane apa? Mergane isis. Ya malah adem no. Heeh, ora bakal kukur-kukur. Iya. Mbak. Mbak Elisa harus salaso. Wis arep mangan saiki ponggo. Pengen tenan ya aku. Wah. Nek kon adem ngene pengene pancen sing anget-anget ben kemepiar yo. Ben apa? Kemepiar. Kemepiar. Yo. Heeh, bahasamu tok saruk-saruk tadi. Wis ben kemepiar yo. Ben kemepiar. Ayo. Ku nek bar nembang lagi maem bakso. Soto. Soto. Apa bedane soto karo Siti? Soto
karo Siti ya O karo ini. Hah? Soto nganggo O, Siti nganggo I. Salah kowe jare S2 ning goblok. Soto. Nek soto kuwi mine putih. Nek Siti? Wis tau mangan soto ta? Wis. Nah, soto kae mesti ana mine jenenge mihun kae putih. Warnane putih. Warnane putih nek soto. Nek Siti? Kowe wis tau mangan soto urung coba dilakno ngono. Wis paseno. Sampun kula sampun nate dahar soto. Coba ingon nggone ka kuwi. Kuwi ora ana mine putih ta kuwi nek soto? Onten. Nah, ya kuwi jenenge soto. Nek Siti? Aku ra wis ngomongi to nek soto kuwi ana mine putih. Oh berarti ki bab mie. Nek Siti mine apa? Nek Siti ki mbuh, aku dhewe rong tau nilai. Mine apa? Warnane? Ah, warnane apa? Siti panganan apa? Siti panganan apa? Siti ki ora ana panganan. Duduk. Siti sapa? Wong. Heeh. Apa wong duwe mie? Rambute. Ireng berarti ne. Omongane pating celebung ora karo-karuan caedan ora. Ya. Nggih. Niki ana apa wonten pamundutan poten? Oh, nggih iki ana sing nyuwun gubuk asmara sa. Oke, GBG ASM. Heeh, warnani. Oh, gubuk asmara wae, gubuk asmara. Ya. Nggih, monggo wonten pamundutan saking Benny. Ini pemuda Sontonayan tapi ra iso bali njaluk tembang kangen, tapi ya wis ngono. Jenenge Mas Benny Maria apa siapa ya mau lali aku ne? Njaluk tembang kangen. Oh, aku ora iso bali piye? Ora bali rene, dek perantau. Ya wong kene akeh sing sukses-sukses ngono lho padake. Oh, merantau di luar Sontonayan. Yo. Terus sidane gubuk asmara. Gubuk asmara. Oke. Soto ini cemplungi gangsir iki enak banget lho. Tenan. Mau dijajal, Pak? Jajal dengkulmu mlocot kuwi. Wong dalang jare ra entuk mangan, jarene si Ayu kae ora mangan. Lho jarene dalang milenial. Jadi bebas. Ngicipi karika mau apa? Iya, aku penasaran karika iki rasane kaya ngopo. Ya, dibawani. Monggo. Nyingkar nyingku neno lelampahan kang wuri tresno tulus nadyan ning gubuk nano monggo gubuk asmara dipun aturaken yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak lereng dengan segala keputusan
rasa kesusu wis tak ngengei. Napa? Oh iki tak ngengei soto. Oh nggih, mboten napa-napa. Nah, wis. Niki kula pun wonten jarang kok mengke nek anyep kula soki jarang malih. Sotone. Men anget sotone. Oh ya ora apa-apa ya pinter kowe. Nah, ora usah kuwatir dientekke buta loro. Oh, nesu, tak ngomong. Cadetan sajroning ati. Elisa. Wah telat aku marung meni. Ye ngono wis.